goni tersiji entek iki yo. Entek. Sak gagahan. Nggih, aku nyalip mobil buah pun dalan sepene. Wong dadal-dadal ning pinggir. Dene sing dalan kulane. Iki ngalor. Enggak lurus ah. Enggak ngalor. Enggak. Ngalor kan jer. Longsor pinggir kali pinggir pring-pring yang berarti berarti besok lewat kene atau lewat Pantura lewat kene kocom film yang rupanya kuning kok oh. Rata hijau lah itu tempatan kuning kabel ini filter UV jenis. Filter UV anjir tekan dhuwur to kan ngene iya ora ngerasa ajian ya kok parah ya suara mendelan banyu iki berarti entek ngene iki gak ngene dhuwur kali tok ora
orang tak mutah. Saya ngisari tretek persis. Oh, mutah ya mutah sih dengan. Ya kalau bio ngan babatan itu kelap.